innal batila kana zahuqa faqul jaa wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sembilan jawaban kekerasan panjenengan sedaya akan diwajib Fatihah titip karo kalam mahapun ditujuaken dumateng kiai kula Kiai Khotbah Syirat. Mugi kanthi wasul Fatihah kapundhutipun kabulut kanthi husnul khotimah. An sawab cariipun dipun pamit Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi keluarga ibu dipun tilar muslimin Bani Syirat saken terusaken perjuanganipun kanthi ikhlas sabar ridho boten wonten napa-napa. Allahumma Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah ditujuaken dumateng panjenengan sedaya khususipun sedherek kula panjenengan sedaya ingkang ginanjar gerah. Ingkang ginanjar gerah wonten pundi mawon dumugi kanthi wasal Fatihah dipun paringi kewarasan, paringi kewarasan, kekuatan, kesehatan. Iki khususipun ya kasih niki tasih pun sudo tapi kita tasih bengkak nggih. Sedaya mawon sing kang sakit nggih tinggal dipun paringi kewarasan, kesabaran, panjang umur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah tujuaken dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang derek saged nindakaken haji utawa umrah. Mugi diparingipun rezeki ingkang lancar, barokah, manfaat lan saged datang tindak wonten Mekah lan Madinah. Ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dilajengaken kitab Irsyadul Ibad juz kali halaman 513 pas babu fadli sholati ala nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli sholati utawi iki bab nerangake kautamaane maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawa sapa Allah taala, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin shallu nyuwunake rahmat adim nyuwunake nggih rahmat adim sira kabeh alaihi ngatasi kanjeng Nabi. Pasalimu lan nyuwunake keselamatan sira kabeh tasliman kelawan robo-robo keselamatan. Dan iki bab nerangaken utamaane mau sholawat wonten kersane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kenapa kok kita harus membaca sholawat? Jadi jawabannya yang pertama ya karena niki dawuh perintahipun Gusti Allah langsung wonten Al-Qur'an. Nggih. Langsung perintahipun Allah langsung wonten ing Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Jadi makanya nggih kita udah mau sholawat nggih, kita mau sholawat. Makanya wonten salat niki nggih enten sholawate. Nggih. Teng salat niku enten sholawate. Teng doa-doa niki nggih enten sholawate. Karena satu memang niku nggih perintah. Nggih
pertama memang itu perintah. Alasannya ngoten. Alasannya nomor 3 mungkin pas mau hadis. Yang pertama niki memang perintah saking Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Akhraja nyeritakake sapa At-Taimi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasulullah shallu ndongakno sapa sira kabeh ndongake sapa sira kabeh alaihi ing atase ingsun. Fa inna sholata mapastune donga sholawat alaihi ing atase ingsun iku kafaratun dadi panglebur dosa lakum kedue sira kabeh. Wa zakatun lan dadi den gawe bersihake awak sira. Den gawe bersihake awak sira. Faman mongko te sepene wong iku shalat lamun ndonga sholawat maca sholawat alaihi ing atase ingsun salatan kelawan sepisan ya sholat mongko paring ngapura sapa Allah alaihi ing atase man asron kelawan kaping 10. Saking hadis yang diceritakan oleh Taimi bahwa Kanjeng Nabi nanti dawuh bacalah kalian sholawat kepada saya. Bacalah sholawat kepada saya karena apa? Fa inna sholata alayya kafaratun lakum. Jadi karena membaca sholawat niku bisa menjadi pelebur dosa. Wa zakatun lan pembersih hati. Jadi sholawat ketika kita membaca salat maka otomatis awake dhewe dosa-dosa niku di sepuro rontok api dhewe. Dan wa zakatun lan damel ngresiki hati-hati nggih dosa ngoten nggih. Penyakit-penyakit yang lain niku diwasa sholawat. Maka barang siapa nggih paman sholat alaiya sholatan sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang membaca salawat sekali kepada Kanjeng Nabi maka akan dibalas Allah dengan membaca salat kaping 10. Jadi maksudnya balasan memiliki salawat niki nggih maksudnya pengapura. Dia maca sepisan kalau Gusti Allah di sepuro ping 10. Iki salawat nggih pentingipun maos salawat. Wa Ahmadu lan kaceritake saking Ahmad atani ata tekoni ingsun sapa atin wong teko min rabbi saking bareng ingsun azza wa jalla faqala mangundika man utawi sapa ne wong iku salat lamun maca selawat sapa man nalika ing atase sira min umatika kang tetap saking umat sira wahai Kanjeng Nabi Muhammad sholawat kelawan sholawat ya kata mongko nyat sapa Allah lahu maring man dia kelawan sholawat asra hasanatin ing 10 pira-pira kebagusan wa maha lan lebur sapa Allah anu saking man asra sayyiatin ing 10 pira-pira kesalahan. Warafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man asra darajatin ing 10 pira-pira derajat. Waradalan balas alaihi ngatasi balas sapa Allah alaihi ngatasi man mislaha ing sepadane sholawat. Jadi saking kacerita saking Ahmad niki Allah dawuh nggih Allah dawuh iki lewat malaikat Jibril. Allah dawuh barang siapa yang membaca sholat kepada kamu wahai Kanjeng Nabi Muhammad, iki dawuh malaikat Jibril Allah lewat malaikat Jibril. Alaika ing atase sira. Jadi barang siapa membaca sholat kepada kamu dari umatnya Kanjeng Nabi Muhammad dengan sekali saja maka Allah akan membalasnya dengan 10 kebaikan. Membalasnya dengan 10 kebaikan, kemudian melebur menghapus kesalahan-kesalahan sebanyak 10. Jadi ditambahi kebaikan 10, dilebur
kesalahannya 10, okay. Kemudian warafa lahu asal derajat dan derajatnya diangkat 10 tingkatan. Okay. Nah, ini fadilah sholat itu warah sangat. Waradda alaihi mithla dan akan dibalas terus semisalnya. Jadi ada sebuah cerita nih yang pun terkenal itu ada dua zaman yang berbeda. Satunya zaman tabi'in, tabi sama tabi'in, betul salah kan. Sing kedua niki zamane pun keri-keri niki yakni zamane Mbah Khalil Bangkalan. Niki ada dua cerita yang meh sami persis apa jadi ceritanya nih. Jadi hari panjenengan kita nate mikirang kalau wangsuli malih ceritanya. Jadi enten napa niki enten tiyang niku ingkang sowan wonten Mbah Khalil zaman tabi'in teng Syekh sinten wonten zaman tabi'in sing paling radi nganu niku ya jamane Mbah Khalil Bangkalan niku enan tiyang niku sowan Mbah Khalil niku cerita wadul Mbah kula niki kok nembe bangkrut nembe napa dagangane telas bakaran dan sebagainya niku pripun akhirnya diparingi jasanya rupa sholawat oleh maos istighfar. Enten malih yang dugi napa niku sami wadul. Kaya iki kula pun dangu nikah dereng kedah-kedah putra. Wadul. Sakjane ya wis le ijazah malih. Sholawat malih kali istighfar. Enten malih tiyang niku dugi malih nggih wadul malih. Kaya iki desane kula niku kena paceklek, kena homo sehingga ndak panen. Kerket tikus, kerkanu kudan yang mboten mandap-mandap pun diangu akhirnya bisa kenadur. Hari dijazai nek sholawat malih istighfar malih. Nah, dilalah wong telu niki wasul niku ketemu nek dalan malih. Ketemu nek dalan. Yo akhirnya telone sing ceritane omong-omongan saling bertanya cakruan saking pundi Pak saking anu sowan Mbah Khalil wonten betah napa anu cerita ini kula mboten gadah muga menduwangun muni jasa enten malih sing setunggalé nggih cerita kula nggih wonten kula nggih nembe saking sowan menika ya terus sing ceritane sampeyan cerita akhire tanglet terus anu dijazai napa dijazai mawon sholawat malih istighfar. Wong telu iki sami cerita lho. Kok jasane kok sami persoalane beda kok jasane sami. Niki napa mboten kliru niki bahaya jasane. Akhire sing ceritane anak sing sowan setunggaling sowan yo akhire dijawab oh ora kliru le. Mau anak dalile bener dalile kabeh. Dalile nggih sing sholawat salah setunggal niki wau nggih. Di barang siapa yang membaca sholawat sekali aja niku dosane di sepuro. Nggih. Kemudian sing hadis kedua niki napa ditulis kebaikan, dilebur dosane dan diangkat derajatnya. Mungkin enten malih fadilah kuatah kok ini. Mungkin di antaranya nggih kena damel napa niku sing kadang-kadang masalah-masalah masuk nggih masalah napa niku pacekle napa niku sawat diwasa selawat saged selesai. Kita sing kuatah fadilah ini ngoten niku. Akhire balik. Dereng niku fadilah mawas istighfar niku nggih tercantum wonten Al-Qur'an niku istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yuzidkum napa niku quwwata wa amwalan wa aulada niku teng Al-Qur'an surat Nuh niku. Jadi sangat banyak sangat fadilipun masalah sholawat ngoten iki.
Wa Tabrani lanjutake sapa Imam Tabrani. Man utawi sapa wong iku lamun maca selawat sapa man ala yang ngatasi ingsun wahidatan kelawan sepisan ya sallallahu mongko paring ngapura sapa Allah ala yang ngatasi man asron ing 10. Wa man utawi sapa wong iku lamun maca selawat sapa man ala yang ngatasi ingsun asron kelawan 10 ya sallallahu mongko ngapura sapa Allah ala yang ngatasi man mi'atan kelawan 100 pengapura. Paman atuhe sapane wong iku salalamun maca selawat sapa man alai ngatasi ingsun mi'atan kelawan 10 ya kelawan 100 nggih ya kataba mau nulis sapa Allah lahu kedue man bayana naihi ing dalam antane mripat lorone baroatan ing bebas bersih minan nifaqi saking penyakit wa baroatan bebas minan nari saking neraka wasanahu lan bakal manggon nabi sapa Allah ing man yaumul kiamat ing dalam dina kiamat masyhadai ing dalam sertane pira-pira wong mati syahid. Dawuh Kanjeng Nabi malih barang siapa yang baca sholawat sekali saja maka akan kami balas dengan 10, maka akan dibalas Allah dengan 10 kebaikan atau 10 pengampun. Barang siapa yang baca sholawat 10 maka akan dibalas dengan 100 sholawat, yaitu sholawat 100 pengapura, 100 pengapura, 100 kebaikan dan seterusnya. Paman sholat alayya mi'atan, dan barang siapa yang membaca sholawat 100 ya maka kata Allah lahu baina ini bara'atan minan nifaq, maka Allah akan mencatatnya, maka Allah akan menulis di antara kedua mripate niki bebas dari sifat nifaq, bebas dari sifat nifaq dan bebas dari neraka, bebas dari neraka. Sapa wong sing maca 100 ya. Wa askanahu yaumul qiyamati mahsyar, dan akan ditempatkan besok pada hari kiamat niku bersama dengan para syuhada, syuhada para sholihin. Jadi yang ingkang saben nakseni teng Gusti Allah, atau bisa juga dimaknani orang-orang yang mati syahid. Ini barang napa niku? Barang siapa yang membaca sholawat 100 kali, nah, niki awake dhewe kali diangen-angen nggih. Awake dhewe niki nenten sedina sedalu niku mau salat ping pinten bener. Pertanyaannya Mas Limale yang pertama, jadi kenapa kok kita harus membaca sholawat? Satu, memang tadi nomor ada dalil tadi nggih Al-Qur'an niku, jadi mau salat niku perintah. Itu memang perintah dari Allah sendiri lewat Al-Quran. Yang kedua kenapa kita membaca sholawat? Jadi Allah mawon itu membaca sholawat, Allah malaikat mawon itu membaca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Jadi Allah mawon malaikat itu membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Maka ya sudah sepantasnya ayat ini nggih maos sholawat. Itu yang kedua. Yang ketiga niki dan hadis niki ya, tapi cara tingkatan hadis niku mboten sampai sahih. Nggih. Niku laula Muhammadun ma khalaqtu Adam ma khalaqtul jannah. Jadi seandainya saya tidak menciptakan Muhammad, seandainya bukan karena engkau wahai Kanjeng Nabi Muhammad ya, maka saya tidak akan menciptakan Adam, saya tidak akan menciptakan surga, saya tidak akan menciptakan neraka. Di bahasa yang lain, laula Muhammadun ma khalaqtul aflaq. Jadi jikalau tidak karena engkau wahai Muhammad, maka saya tidak akan menciptakan aflaq niku jagat seisi ini. Ini jadi yang memiliki
nopo niku kenapa kita harus membaca sholawat ini? Jawaban yang ketiga niku karena ada nikmat ijab, betul ya? Ada nikmat ijab. Ijab niku nikmat diwujudne, betul ya? Jadi awal dari adanya makhluk seisinya niki nggih karena adanya Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi hal ini kita bahasan nomor tauhid niku tasawuf niku dijelaskan bahwa awal ma khalaqallahu, pertama kali makhluk yang diciptakan Allah niku adalah Nur Muhammad. Jadi senes wujude geleg-gele Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi lek wujude Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih lairne pun masih nembe-nembe mawon. Nah, nembe 1 pinten iki Hijriah iki meniki. Wis mungkin kurang lebih sekitar 2000 tahun niku lah sawise Nabi Adam jauh lah niku lek geleg-gele. Tapi sing dimaksud mriki Nur Muhammad. Nggih, Nur di sing pertama kali diciptakan oleh Allah niku Nur Muhammad. Kemudian dari Nur Muhammad niki Allah menciptakan dunia seisine. Benar gitu. Jadi maka sekali lagi kenapa kita harus membaca salah satunya yang jawabannya adalah karena nikmat ijab. Jadi karena kita wujud ini saja tidak karena adanya Nur Muhammad maka kita tidak diciptakan. Maka ini sudah pantasnya kita selalu membaca sholawat. Terus yang ketiga, kenapa kita harus membaca sholawat? Niki selain nikmat ijab, niki sebagai balasan rasa syukur kita terhadap Kanjeng Nabi Muhammad. Karena apa? Karena kita tahu Islam, tahu Islam, tahu tauhid niki berkat Kanjeng Nabi Muhammad. Benar ya? Maksudnya pripun? Maksudnya di dalam Islam kita tahu banyak koyok niki fadhile maca sholawat, maca napa subhanallah, fadilah ini mengene, maca istighfar fadilah ini. Nah, adanya seperti itu karena ada Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, seandainya tidak ada, ya kira-kira kok yang agama ini apa, sehingga tidak ada pahala yang menyertainya. Di antaranya itu maksudnya, karena nikmat iman, nikmat Islam sehingga awake dhewe punya amalan sedikit niku banyak apa niku punya amalan sedikit tapi niku pahalane kathah. Niku nggih berkat Kanjeng Nabi Muhammad. Niki padha-padha nggih. Padha-padha macane kene wong kafir ya maca ya mungkin misalnya wong Arab lah daerah Timur Tengah niku ya kathah sing gak Islam ya kathah ya. Misalkan teng Mesir niku nggih kok kabeh wong Mesir itu Islam kan mboten. Nggih teng Mekah teng pundi teng Lintune nggih teng Abu Dhabi napa teng pundi niku kan ya mboten 100% mereka niku agama Islam kan mboten. Kan sangat mungkin orang Arab yang dia bukan agama Islam tapi dia bisa membaca bahasa Arab, bisa membaca Al-Quran, kan bisa saja maksudnya. Tapi enek ngomong agama tidak Islam tapi dia pinter bisa maca Quran mungkin ya, atau mungkin bisa elek-elani bisa maca subhanallah atau bisa muni sholawat. Ning karena dia bukan Islam maka dia tidak dinilai pahala. Nah, ngoten lho. Jadi karena dhewe wis enek kuncine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah iki, dengan adanya kunci syahadat enek kata-katane Muhammad Rasulullah niku. Niki awake dhewe sehingga maca subhanallah niku nilainya pahalane wis kathah. Maca istighfar niku pahalane wis kathah. Seandainya padha-padha macane nggih, tapi kok wong niki kok ndak punya stempel Islam, nggih, kafir. Ya maca subhanallah ping 100 lho. Ping 1000 maka tidak dihitung pahala. Ngoten.
Makanya nikmat yang terbesar niku nikmat iman, Islam, ihsan. Nah, nikmat tiga niku karena berkat adanya Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya sudah sepantasnya kita membaca sholawat. Di antaranya jawabannya kenapa? Salah satunya sebagai rasa syukur kita, balas budi kita ya terhadap Kanjeng Nabi Muhammad. Di antaranya yang karena niku panjang nih, maksudnya lagi dijabari termasuk awake dhewe iso kenal teng Gusti Allah, kenal teng teng ngertos surga neraka dan sebagainya niku berkat Kanjeng Nabi Muhammad. Niku maka perlunya kita membaca sholawat. Alasannya malih mungkin iki napa niku? Kenapa sih kok kita harus membaca sholawat? Niki alasan yang lintu niku sebagai bukti rasa cinta kita kepada Allah, sebagai rasa cinta kita kepada Rasulullah. Maka bukti bahwa kita cinta kepada Kanjeng Nabi, sebagai bukti kita cinta kepada Allah niku dengan cara membaca sholawat. Jadi awake dhewe mawon niku lek cinta kali seseorang iki lek pun menate berumah tangga niku riyen jenengan flashback jenengan eling-eling jaman cek rapi niku. Jenengan punya kekasih niku. Kekasih niku jenengan lek mesti eling mawon niku. Eling mawon. Nah, bahkan ketika namanya disebut misalkan jenenge Fatimah. Iki enek wong muni Fatimah ngono padahal itu Fatimahnya pacare dhewe gitu. Iku latine lho wis ngono. Mak deg enek mak sedep. Wi baru disebut tok padahal iku nyebute jenenge Fatimah ya akeh. Ning ketika disebut tok niku atiku wis ada rasanya. Ngoten. Niku lek ada napa lek antara cinta tenan iku jenenge disebut tok niku dereng nyebut niku wis punya ada rasa setrum nih. Jadi ya supaya dhewe flashback mawon iki ade pas jatuh cinta niku. Jadi mangan yo eling dia malah ya dia arep turu yo merem yo sing ketok yo wajahe dhewe ngono. Turu larang apa niku keling-kelingan bayangane lajahe turu dan sebagainya niku lek wong trae cinta tenan betul. Maka sama kita ketika cinta tenan nggih kepada Kanjeng Nabi, kepada Allah, maka salah satu bukti cinta kita kepada Kanjeng Nabi niku ya memperbanyak membaca sholawat. Niku makanya kenapa kita harus membaca sholawat. Nah gitu ya. Bahkan nanti ulama niku yang mengatakan besok seandainya guru mursyid kiai syekh sing makrifat ngono niku pun boten enten, maka salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah itu tidak lain dengan membaca sholawat. Sampai mana? Seandainya guru-guru mursyid, guru-guru kiai syekh sing saged nuntun awake dhewe cedhak nang Gusti Allah, iku seandainya zaman besok pun boten enten. Wis iki zaman akhir wis kiai ulama sing tenan ulama maksudnya. Niku pun boten enten niku sing saged nuntun mendekatkan diri kepada Allah niku tidak lain adalah membaca sholawat. Wis sampai pentingnya maca sholawat. Maka ya dhewe diusahakan nggih sholawat niku penting banget. Makane napa niku thariqah mungkin panjenengan kan sing sampun mlebet teng thariqah napa mawon nggih thariqah napa mawon Sadiriyah, Qadiriyah, Nasabaniyah, Tijaniyah napa mawon thariqah niku jalan menuju Allah, jalan mendekatkan diri pada Allah tapi jalur khusus gitu ya.
jalur khusus. Niku titik poinnya, amalannya iki nomor 3. 1 maca istighfar, 2 mau sholawat, ketiga kalimat tauhid yaitu la ilaha illallah. Ini toriko apapun niku intinya apa kan? 3 niku apa? Ya. Ini istighfar. Ya, karena istighfar niku sebagai pembersih hati, ya. Kemudian sholawat damel nyambung nih, damel wasilah nyambung nih teng Gusti Allah. Yang ketiga zikir tauhid niku. Niku toreko napa mawon. Ngoten niku. Mesti enten sholawat niku. Jadi pentingnya sholawat bahkan teng bab donga, teng bab doa niku nggih. Jadi teng bab doa carane donga niku setelah kita memuji Allah kudu maca sholawat. Ya, karena apa? Karena yang tidak membaca salat maka doanya tidak bisa terkabul. Itu tentang bab menapa niku? Tata cara doa iki ngoten niku. Niku di antara seperti kenapa kita harus membaca sholawat. Wa Ibnu Asakir lan nyeritake sapa Ibnu Asakir. Aksiru ngekeno sapa sira kabeh sholata ing maca sholawat alayya ing atase ingsun. Fa inna sholatakum mongko sedune sholawat sira kabeh alayya ing atase ingsun iku maghfiratun dadi panglebur li dunubikum maring pira-pira dosa sira kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi malih perdanyaalah kalian membaca sholawat. Karena apa? Karena membaca sholawat niku dapat menghapus dosa-dosa kita. Dosa-dosa kita. Wa nubu lan nupriyo sapa sira kabeh ilaya maring ingsun ad-darajata ing darajat. Wal wasilah lan wasilah lantaran. Fa inna wasilati mongko temen sedune lantaran ingsun indarum ing dalam ngarsane pangeran ingsun iku syafaatun pitulungan mitulungi laku maring sira kabeh. Dan carilah kalian derajat pangkat itu dengan wasilah kepada saya. Dan karena wasilah kepada saya ini menjadi syafaat pitulung wonten ngersane Gusti Allah. Jadi jawabane malih kenapa kok kita harus membaca sholawat? Maka niki lek dawuh para yai sepuh niku karena cara yai sepuh niku lek dawuhe nyontone cara ibarate napa niku wadah, cara gelas niku Kanjeng Nabi niku wis penuh. Maka seandainya kita baca sholawat otomatis gelas yang penuh niki mesti tumpah. Nah, maka tumpahan ini lah yang kita harapkan yang menjadi syarat ditulungi awake dhewe. Nah, niki lebih jelasnya ngene, misalkan awake dhewe sampeyan gadah gelas niki sak toples atau sak gelas lah. Niku isine sirup ngoten niki. Sirup jenis sirup yang mesti lawagi to. Nggih, sirup. Penuh nih kok jenis sirup sak gelas nih. Kemudian panjenengan curi banyu putih kira-kira 3 sendok. Kira-kira tumpahan itu legi napa banyu putih? Ya mesti legi kan. Ngoten nggih. Nggih, nah niku ibaratnya ngoten niku ngoten maksudnya. Dia awake dhewe golek kucurane sajane ora butuh Kanjeng Nabi di sholawati dijarone sepuro niku ora butuh semono Kanjeng Nabi semaksum iki. Ning sing butuh niku awake dhewe maca sholawat niku nggih. Sing butuh awake dhewe sebagai wasilah. Nah, ya sholawat niku sebagai wasilah. Lek contoh malih ngeten. Awake dhewe niku tetep doa niku kenapa kok awake dhewe ndonga kok kudu enek sholawat niku. Ibaratnya awake dhewe gadah proposal iki arep ngadane misalkan urutan ya, dhewe butuh dana, dhewe ngejane proposal teng bupati. Lho,
Niku lek sing nggawa awake dhewe niku caire ya suwe, Pak. Cara cair ya suwe, bisa jadi tertolak nih. Tapi lek sing nggawa niki padha-padha proposal tapi enek wasilahe sing nggawa niku ponakane bupati. Utawa nggih minimal sing nggawa niku Pak Camat lah misalkan ngono. Iku sing ngelem niku Pak Camat. Niku kok kira-kira kathah caire ngoten lho. Nggih. Sami kalih dhewe niku. Dhewe ngandalane awake dhewe tok. Donga mesti akeh tertolak ya. Nggih, cara dikasarne njolak njaluk tok ibadah ora beres ngene. Nah, mesti ngono. Ya. Nah, maka cara sing cepat awake dhewe proposal ben cair. Maka niki awake dhewe kedah golek wasilah wong sing cedhek karo bupati. Mbuh sekdane ta, mbuh ponakane ta, mbuh camat ta, lek sing nggawa niku mesti cepet. Nah, sama lah dhewe ndonga Gusti Allah, nonton Gusti Allah. Niku amrit kabur nggih itu enek salate, maka niku sing cedhek karo Gusti Allah. Ngono, makane mendonga ati mesti enek salate niku. Berarti wasilah niku wae nggih. Karena sing cedhek niku nggih Kanjeng Nabi. Nggih. Sami kalih napa niku wasilah juga niku sami. Jadi al-ulama'u warasatul anbiya. Maka lek Kanjeng Nabi hidupi zaman sakmonten pun dawuh, maka sing nggawa nure Nur Muhammad niki nyampe sakniki niki tidak lain ya karena ulama. Makanya ada nggih butuh malih wasilah teng para ulama. Oke, jadi donga niku rutane kan mesti Fatihah mesti teng Kanjeng Nabi, sahabat, wasilah sing terakhir nggih teng guru-guru dhewe sing cedhek. Nggih Mbak Fatah, Mbak Khobir sing cedhek-cedhek ngeten niki sing terakhir. Iki cara proposal niku penamung hademe bupati apa misalkan proposalnya teng presiden niku tambah angel maneh. Maka ampre ben cair tenan piye? Dia dhewe cara proposal niku diliwatne wasilah-wasilah sing genah. Pertama digawane lurah dhewe. Pak lurah kula nyuwun tulung maringi proposal, lalu Pak Lurahe nyodorne naik teng Pak Lurah teng Pak Camat. Pak Camat teng Bupati. Bupati kemudian dunggane malih engko teng Kanjeng Nabi lek contone niku teng mungkin gubernur contohnya niku nggih proposal. Gubernur dunggane malih teng presiden. Nah, iki cara genahe cara dhewe tawasul ulama iki ngoten niku ngoten maksudnya. Padha karo dhewe. Lah dhewe gadah proposal napa keluar napa kok langsung pengine langsung teng presiden ora mungkin. Enggak mungkin nyampe presiden, enggak mungkin. Mlebu doe istanane jagane ketat ya nggih. Nggih. Kula nanti Pak, harian niku dijak guru kula niku pengen metuki menteri agama jaman-jaman. Niku metuki langsung boten saged, Pak. Boten saged. Jadi kedah metuki napa niku? Dirjen mbiyen, dirjen pokoke sebut ngisor lah. Ku dirjen munggah iki proposale pengen ketemu presiden, pengen ketemu menteri niku pengen matur ngeten iki. Niki kira-kira penting apa ndak iki? Niku diseleksikan kali sing rada ngisor niku dirjen. Kemudian dirjene iki yo wis pantas iki. Presiden pantas iki. Kuwi disuwane maneh kok munggah titik nek ngisorane napa niku? Misalane menteri, sekretaris menteri. Niku pokoke nek urutane ngoten. Niku nate kula kalian jejak guru kula niku manggih menapa niku menteri agama zaman sakmonten niku Surya Dharma Ali zaman sakmonten niku. Surya Dharma Ali niku iku durut ngoten niku. Oh niki layak iki. Layak juga dari menteri masalahnya. Oh ya wis diterne munggah niki nek seleksi malih. Oh iki layak ora iki. Oh iya layak. Enggak mana yang terakhir baru menteri agama. Kita sakmonten niku. Nek kaya enggak layak Allah persoalan cilik ini wis iki pelatihan hukum wis ora usah menteri ngono. Lah persoalan cilik ngoten. Nah, ini soal masalah.
Tirmidzi. Setunggal malih iki. Tirmidzi an Abi Ibnu Ka'ab. Qala dawuh kana ana sapa Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza daba ing dalam tatkalane kelewat sapa kanjeng Nabi sulu salaini ing sepertuwane wengi ya koma moko jumeneng sapa kanjeng Nabi faqala moko dawuh sapa kanjeng Nabi ayyuhan nas ini manusa ayyuhan ini manusa kabeh ulkuru ilinga sapa sira kabeh Allah ing Allah Ja'at wis teko apa ratifah para kang anggegerake iki ratifah niku tiupan sangkakala pertama pada hari kiamat. Tasbau ratifah kemudian ditutne bureni dengan tiupan yang kedua. Ja'al mautu ja'a wis teko al mautu mati bima lawan barat fi kanten ing dalem ma. Ja'a wis teko al mautu mati bima kelawan barang fi kanten ing dalem ma. Kala dawuh sapa Ubay bin Ka'ab fakultu moko matur sapa ingsun ya Rasulullah ini teman sedaya ingsun iku aksiru ngekake sapa ingsun salat ing maca selawat maka mongko ing pira aj'alu ndedake sapa ingsun laka mangsira min salati saking selawat ingsun qala dawuh sapa Nabi masyita ya masyita maing barang cita kang karep sapa sira kutu matur sapa ingsun arubu ing seperempat kala dawuh sapa Nabi maing barang cita kang kang karep sapa sira ing wa in zidta lan lamun nambahi sapa sira fawa mongko utawi nambahi ku khairu lika keselaka kedua sira kita sih ini terusan ini apa tauhid aja niki wonten dawuh saking Ubay bin Ka'ab cerita ya bahwa kanjeng Nabi niku ketik suatu saat sepertiga malam niki berarti sekitar jam 2 jam 3 niku nate bangun nggih mangkur liyane nggih bangun nggih tahajud nggih kemudian nate dawuh uzkurullah perbanyaklah kalian untuk ingat kepada Allah ya besok pasti akan datang yang namanya hari kiamat ya tiupan pertama yang tiupan yang memusnahkan seluruh alam pokoknya manusia dan bumi seisinya dan langit-langit jagat pokoknya kabeh niku digulung ya kemudian tasbang ar-radifah kemudian tiupan yang kedua akhirnya manusia kabeh mulai Nabi Adam kemudian bangkit niku ya Nabi pasti besok niku mesti datang nggih ja'al maut kematian juga pasti akan datang jawane kanjeng Nabi nggih mengko ini ngono nggih ilang sak suge-suge wong sak hebat-hebate wong dadi raja dadi presiden yo mesti enek batese mesti enek enteke mesti enek matine nah niki jenenge jawane ngingkapne awake dhewe di penamo amalan apa sing gowo sampai mati nih jabatan ya mesti pol-pol ya 5 tahun pol-pol ya 10 tahun lah kan presiden macam 2 kali kan mesti entah ya terus sing gowo mati ini lho apa berarti ngoten iki kemudian Abi bin Ka'ab niki matur ya Rasulullah kula niku memperbanyak sholawat nggih sholawat terhadap panjenengan kula mau kira-kira kula niku mau seperempat jam jadi 24 jam niku seperempate iku Ubay bin Ka'ab niki damel mau sholawat nah dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku pripun baik Kanjeng Nabi dijawab oleh Kanjeng Nabi ya wa in zidta maka lek cara sampean mau sene luwih kathah ya luwih apik ngono
Qultu fanisfu qala masita wenzidna fawwa qala gelek ana lek ngoten kula tak maca separuh dina niku tak damel maca selawat. Ya sak karepe sampean, maca setengah dina niku nggih maca selawat ya sak karepe sampean, tapi lek macane luwih akeh, luwih apik maneh. Nah, kemudian matur malih iku sahabat Ubay. Lek ngoten sumeme kula macane telung per telon 2/3 nggih 2/3 niku pripun? Kanjeng Nabi jawab malih ya masih ta wa inzidna fa wa khairul laka. Nggih sak karepe sampean. Tapi lek sampean macane luwih akeh maneh ya luwih akeh nek. Iku napa niku? Jawabane Kanjeng Nabi. Kemudian sakare sahabat Ubay ini sik matur-matur aj'alu laka sholati kullaha ya. Kemudian saya akhirnya menjadikan napa niku satu hari penuh niku hidup saya, hari-hari saya niku akhirnya semuanya untuk membaca sholawat. Ini sekolah dadene seharian niku damel maca sholawat mawon Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh idzan nggih. Yang terakhir seperti itu ya tukfi maka den cukupi dan tukfa maka den cukupi sira maka ing sejo sira wa yu farulan den sepuro laka kedue sira apa jan dosa sira. Oleh terakhir alamu hari-hari niku seneng maca selawat ya insyaallah apapun hajat keinginan sampean ya insyaallah terpenuhi dan dosa-dosanya sampean akan dihapuskan. Nah, niku salam nggih. Di semoga kanthi pengawas niki dibuka manahipun sehingga saged ngamalaken, saged rutinaken maos selawat Kanjeng Nabi. Nggih. Selawat napa mawon nggih. Sing paling pendek niku ya sallallahu alaihi Muhammad niku sing paling pendek. Sallallahu alaihi Muhammad itu yang paling pendek, yang paling mudah. Jadi sholawat itu jumlahnya kuat sangat, termasuk yang diwaos panjenengan saat derengipun napa niku pengajian niki sholawat Nuril Anwar nggih. Modelan fasilah niki sing biasa diamalkan niku enten sholawat Nariyah. Nah, ini apapun jenis sholawat niku pokoknya sae mawon. Nggih. Terus membaca sholawat sehingga tambah mereka damel wasilah ade cedhek teng Gusti Allah. Semoga saged istiqomah terus amalipun ade sampai sidratul husnul diparingi husnul khotimah. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad anta syakina anta yurafina ma'aka mazida ya rabbana amma ya ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qadir ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Jabbar ya Kabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghafur ya Qahhar ya Razzaq ya Alim ya Hamid ya Basit ya Rafi ya Mu'izz Hakam ya Adil ya Khabir ya Halim ya Alim ya Ghafur ya Shakur ya Ali ya Kabir ya Hafid ya Mubin ya Hasib ya Nawawi ya Qib ya Mujib ya Wasi' ya Hakim ya Mudasyir ya Abu ya Adil ya Qawi ya Majid ya Wali ya Hamid ya Muhsin ya Muti Mu'in ya Muhyi ya Mumit ya Hayy ya Qayyum ya Qadir ya Qadir ya Muqaddir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awwal ya Dhul Badil ya Wali Mutali ya Barra ya Mutaqib ya Afir ya Dzal Jalali wal Ikram ya Mubasit Jamil wa ya Mughni ya Ghani ya Dhar ya Nafi ya Nur ya Hadi ya Badi ya Qawi ya Mutasawwir Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik fi ma a'taytana wasrifna fi dunya akhirah Allahumma anta ma'sudi wa rahmatu bi aqil Muhammad wa amri fadal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi jami'il afan wa taqaddina bi jami'il hajat wa tuqaddim bi jami'il sayyi'at wa tarfa'na bi 'indaka 'ala al-darajat wa tuballighuna bi sallallahu yati bi jami'il khairat wa hidayat wa rahmat rabbana atina fi